Beri rasa.
pisah ning apa kowe seneng yen gawe susah lungamu kowe gelo nyekso atiku loro aku wong isih urip mbok anggap wis tanpa nyawa. Ning opo kowe janji yen mung aku sih? Ning opo kowe nganti yen mung larani? Tresnomu kowe silang garing kekowo angin yen ngerti koyo ngene. Kenal kowe ora pengen marane ati iki nganti kapan ora ngerti seprene ra ono wong sing nambani larane ati iki nganti kapan orang ngerti mari neyen kue bakal ngukami janjimu thank you.
ento paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji Nang
si panas rasa ning ati nyawang ketetean iki. Yen pancene uis nasibku kudu pisahan karo awakmu. Panas-panas sih rengingi kuwi kang nguliti awak iki. Nanging si panas rasane ngati nyawang ketetean iki. Oh, cosa penna.
Aku tak